Bertosno nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora nggih rapet. Cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kapundhut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tau dilakoni. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut. Makanya kalau menjelaskan sunnah rasul itu yang komprehensif. Sunnah rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah rasul. Jubane tapi sholat sarungan tok. Ambek dicangcut ning gulu iku ya sunnah rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye iki? Ya kata swingi sing kula terangno Jabir niku nate sholat ning era tabiin. Niku gawa serban, gawa jubah. Bareng ono dicuwendel ono ning masjid dene salat pesarongan. Tabiin juanggal. Juanggal njar aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tuwa bae. Iki tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora nggih rapet. Cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kapundhut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tau dilakoni. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo kelambi setungkal, paham gitu, terus macam-macam. Ada saya ingin misalnya sedekah sunah rasul, mereka kowe kelar sedekah sunah rasul, termasuk sunah rasul lu kelaparan nganti ganjil weteng ke wanita, lu buatin firman wanita. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah rasul sing asik-asik kaya sedekah kan gagah dilem mesti di duit. Jadi aku milih sunah rasul dibedak-bedak uang 10 tahun terus mangan weteng diganjel orang menang-menang. Nah aku lakoni sik 13 tahun. Nah wong poligami lah yang perlu dikai pertanyaan sunah rasul itu bojone akeh ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kadhaku bar Khadijah kapundhut kuwi cek sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Lah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampe payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persis no sik bojo niki kan mati sih. Terus biasa nak wayo, kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar cucu ta. Lah kenapa kepengen? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ilang kepengen wis ilang. Tapi ora usah sok suci sini-sini napa? Karena ya itu tadi, nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwo kata poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Biasa mawon anak ben ngamal-ngamal nek piye wae zina ku elek ape rapi ngoten dadi jujur. Itu sunah rasul jujur sunah rasul. Lho nggih to Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kena apa wong kon nikah? Fa inna wa aghdu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek sira rasane wong wedok rabi kepengin yo rabi ku njogo sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdu lil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ben gak nopo. Gak sih. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh soleh dhewe. Oh, wah yo ngakan mate nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah yo nak tujuane ngakan-ngakan umat, tak papat mbok rabi panjang kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing nopo?
ayo. Wis ora usah berlebihan iki biasa mawon niru nabi, kenapa kok nikah ya ahdul lil fasr wa asanu lil farji. Piye wae nikah dadekno ora zina. Menane ki sing hormat mbek bojomu sing dadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Lah sing ora zina termasuk sebabe melarat. Yo yo kudu bersyukur piye wae sebab ora zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yuzilluhumu wa fi dzillil maladzilla ila dzillu ora ana sing lebokno mlarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syarate ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi orang wali ya, tapi nak di kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal sendiri kesempatan orang suka tahu melarat. Orang suka, jadi orang suka gampang jadi wali. Pokoknya ngeras itu maksiat wali, ngeras itu terus pokoknya usaha ngeras itu. Ini gampang jadi apa? Jadi ngeleng-ngeleng, jadi kalau suwon sing ngaji kula nu ngerti aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nak disebut balik ada hukum makhluk udah dirancu.